Halo telur, ceritanya ini Pak Telo ini dolan gari mbok delok lawangnya Siti pasang kayak ini wis dadi gitu telur ini lawangnya wis dadi karo dulu lanang si songkon bandeng kiri ini telur aduh mobilnya anak ya mobilnya telur lanang ya anak ngejak buka bersama Arpatel. Let's go. Makan. Jamai sih kurang sekitar 1 menit telur. Lo persiapan nih kanggo buka puasa siap telur. No. Sandalnya nyolot. Dulu lanang ning kene kae. Ilang. Acarane dina riyaya sowan ning wong tuwek. Ya acarane apa ya? Badan ning gone tiyang sepuh dulur. Iki dulur Sirindo Banteng. Badan ning gone tiyang sepuh iki. Tiyang sepuh niki Pak Indwisi ae dulur. Alah. Karena kurang lemang menit iso ora betah. Iki bapake Pak Telo karo iki mau adikku sing kono Bandeng. Pak Gunawan. Rawe apa Pak iki? Pak. Wah. Mantep. Iwak. Rawe iwak dulur. Pak iki rada untune rada sudo, dadi mangan iki mung kemul-kemul ngono to. Iki ponakku sing sangko Bandeng. Wes simbuh siap-siap. Iki dhek sampe iki namine Sherly. Ya, dhek Sherly niki adikku. Namine sinten, Dik? Namine Sri. Oh, Dik Sri. Persiapan? Persiapan buka puasa. Siap apa? Oke. Mbok eh. Lesur siap? Siap. Oh. Siap berbuka. Lawe dulur ayam. Karo badan sisan buka puasa karo dulure sing kondo Bandeng dulur iki. Niate iki badan nek arep bodho ki ngene iki dulur. Badan ning kene tiyang sepuh. Ngabekti critane dulur. Aja kok ketok madang engko kewareken. Ceritanya gini lah dulur, madang guyub rukun jan mantep wae. Buka bersama dulur lanang sekeluarga ya urung genep dulur iki sik dulur lanang loro tok kok sik sak glutekan loro tok sangko Ndo Banteng wis aku utek oh ya yes. serang Dungo sih, wis dungo burung. Langsung serang terus. Ceritane anu dulur iki. Serang langsung. Bismillah aja lali. Oh, enak dulur enak. Mantep dulur trai. Oh. Dasare lawe ayam goreng. Sip. Wah, senengane kepala to. Wah. Dulur wedok senengane kepala dulur. Iya siap. Ki lek sur ya wis siap. Wah. Mak ya siap. Kadang. Aku madang. Loh, kok wis madang ki to bareng kok. Heeh. Yo, Pak. Iya. Nyong kan ngrasakne lho. Ayo tenakne lah madang, enek tahune. Ki. Enek kentange. Iki ning es dulur, siap. Kae kentang lek sur kok lawe kok garingan ngono. Oke. Wis ngono dulur, iki dina critane Pak Telo arep buka dhisik karo dulur lanang sing sangko Ndo Banteng. Dasare lawe enak. Mobile anyar.
Aduh, kak Tera tak sirung di mobil dulur. Ya si dongak-dongak nih, muka-muka dulur-dulur ke ndang nyusul jari nih. Orang tahu cedukan mobilnya malah putih dulur. Kae sing ngene kono kae. Mobilnya baru. Ya wis dulur. Siapa, Mbak? Pak Telar buka dhisik. Dadah. Dadah. Itu apa, Mbak? Oh, enggak.